syurga itu karena dia memang berusaha. Kalau nanti ada yang masuk neraka bukan karena Tuhan tak sayang hambanya. Semua terserah kita. Karya wae dhewe, kari milik. Mau hidup seperti semut yang mati dalam kenikmatan atau seperti lebah yang bermanfaat untuk sesama. Niku kari awake dhewe. Semut yang mati dalam kenikmatan, maksudnya to semuti, semut niku senengane rak barang legi, ngene apa mboten? Semut niku senengane barang legi. Mula ada gula, ada semut. Wedang kopi, wedang teh, wedang jahe, pokoknya banyu legi-legi niku senengane semut. Lah semut anggone nyicip niku sekedhik mboten purun, maunya dinikmati rasa manis itu sebanyak-banyaknya. Mula semut anggone nyicip ora mung trimo nenggone pinggir pinggirane tok, nyemplung ning jerone gelas. Semut lupa rasa manis itu ada di dalam air. Kapasitas semut niku terbatas. Kakean ora sadar kapasitas kuwareken. Lah, gak kuat bledos. Ra iso mentas, mati. Lah kula jenengan sedaya rentang alam donya niki nggih ngaten. Buru donya tok. Kamangka non donya niku ora selawase. Nek mung buru donya tok ora dibarengi kanggo ibadah. Sawah ombo mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendong, bojo ayu bejane sing nemu. Ya Allah. Tadi nek urip nang alam donya sak penake dhewe, mung numpuk bondo tok, gak digawe kanggo sarana ibadah. Rupiah kata payune nang dhuwur lemah, tapi nek rupiah ora digawe kanggo sarana ibadah, bakalan susah nang ngisor lemah. Loh, kita ini kan pertanggungjawabannya rak mulai tengene ngisor lemah. Gini apa mboten? Kubur itu awal kehidupan akhirat. Setiap manusia itu sapola tingkahe sedaya tanggung jawab dateng ngersanipun Gusti Allah. Mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Mlebu kubur itu awal pertanggung jawab jawaban. Mlebu kubur niku katone mati tapi asline urip. Percados napa mboten? Percatos napa mboten? Mati niku rak pisah ing raga kalih nyawa. Pisah ing raga kalih nyawa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan urip napa mati? Merga urip mangkane diuluki salam. Diuluki salam mergane urip mangkane do iso jawab. Kula jenengan sedaya setiap kali lewat kuburan disunani uluk salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sapa sing diului salam? Yo seneng jero kuburan ku ya. Berarti jawab, Mbak, jawab. Nah, Mbak Risma kok ngerti? Ngerti. Napa natos mriko? Gak. Lah nek tau rono apa pengen rambalek masane. Sing wis padha neng kono nyatane yo kerasan iki nek sing balik rene. Oke. Dalam sebuah hadis disampaikan bahwasanya Yahudi yang disiksa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengar jerit tangisnya kecuali binatang ternak dan para jin. Nggih, dadi nang jero kubur niku urip. Dadi genahe ngeten nuwun sewu, kula niki gadah jeneng. Jeneng kula Karisma Yogi Noviana. Ingkang dipun holi panjenenganipun Ibu Hajah Sukarti, Bapak Haji Zanuddin, Bapak Kiai Haji Usman Lutfi, Ibu Kutsiah, semua punya nama. Nama ini pemiliknya adalah roh senes jasad. Dadi sing duwe jeneng niki roh senes jasad. Mula kula jenengan sedaya nek badhe kirim Fatihah, sadurunge disebutne jenenge mesti diawali kanthi kalimat khususon ila ruhi. Mergo sing duweni jeneng niku roh. Dadi jenenge pati niku pisang raga kalih nyawa, jeneng niki sing gadah roh. Dadi upama, ini tembung upama lho ya. Upama Karisma mati, upama. Yen ora upama sing ngadeg nang kene sapa lho. Dadi upama Karisma mati. Jasad kula niku sik urung dipendhem sik nang kono.
Tapi leh ngabar nih, kabar lelayu, innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Panjenenganipun Bu Karisma Yogi Noviana sampun boten wonten. Loh, aku sih neng kono diomong gak enek. Mergo jeneng Karisma Yogi Noviana ketote karo roh jasad sing wis ora ana nyawane, niku jenenge wis dudu karisma tapi mayit pengumuman. Nggih napa mboten? Mula sing takziah anggone napa niku takziah teng dalem sing ditangkono dudu karisma tapi mayite. Niki mengke jenazahe dipendem jam pinten? Kengko mayite didus jam piro? Ora ya ngoten. Ora ana lho ceritane kok karisma dipendem jam piro. Kengko karisma leng ngedus ya apa lho yayaan. Mayit jenenge malah dadi mayit. Ngapunten nyuwun pirsa, sing dibeta teng kuburan karisma napa mayit? Sing dipendem nang isor lemah karisma napa mayit? Terus jenengan ditakoni iki kuburane sapa? Jarine karisma reneng. Baleni, sing dibeta teng kuburan karisma napa mayit? Sing dipendem teng isor lemah karisma napa mayit? Terus urung ngene 5 menit jenengan ditangleti iki kuburane sapa lho? Kuburane karisma. Alah, ora kira nek jawab kuburane mayite karisma. Alah, ora mungkin. Mesti jek iki kuburane sapa? Kuburane karisma. Lho ya ngono. Lho, karisma kok ana ning jero ning kuburan. Wong jarene karisma wis ndak ana. Ning jero kubur berarti ana jenenge, berarti ya ana nyawane. Mula ana malaikat mungkar lan nakir. Ana pitakonan. Saniki mune ra tau melu ngaji, ra tau majelis taklim. Lah terus ditakoni malaikat gak iso jawab, ora ya bahaya. Lo perlu ngaji dari majelis taklim, napa mule putrane wiwit alit dibekali, titipno datang para ulama, para kiai, datang ustad-ustadah, kudu bisa ngaji. Muga-muga selamat mulai ning jeroning kubur nganti tumekan ning swarga. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya rabbal alamin. Setiap perbuatan ini besok no tanggung jawabnya datang ngersanipun Gusti Allah. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Mangkane urip teng alam donya niki mergo pilihan, nek pengen gayo swargane Gusti Allah. Jangan menjadi semut yang mati dalam kenikmatan. Lomburu donya kena ning kanthi sing bener carane, sing halal dimanfaatake kanggo sarana ibadah, insyaallah dadi barokah. Amin Allahumma. Menungso urip dadi kaya dene lebah. Lebah itu yang dihasilkan adalah madu bermanfaat untuk kesehatan. Menungso urip niku yo ngono, dadi menungso sing manfaat. Nek donya niki mung sedhih lho, ora suwe. Mula yen kepengin gayo swargane Allah, ndang. Nung niku dununge perkara ndang. Ndang niku tembung perintah. Ndang tindakno enggal lakonono, perkara becik ndang enggal lakonono, perkara ala ndang enggal singki rono. Pengen suwargo ndang gung, ndang tindakno gung ngegungne sing kuwasa nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Becik apa wong urip ning alam donya tinggal toto kelawan budi utopmu yen digagas sing tuwa urip mung sedelo bebasane. Ngunduh kelapa ora ngunduh wit pelem mawon. Kelapa niku wite dhuwur penekane angel. Urip nang alam donya niki badhe gayuh ridane Gusti Allah niku abot sanggane, gedhe cobane. Nggih napa mboten?
neng sing maido arep tumindak apik ngoten niku sing nyelathu nggih enten mawon urip iki pancene nggih ngoten niku ngaji ngono iki budal ngaji ngono ya nek sing ngelokno gaya sregepe sok sregep-sregep dhewe wah anak bojo ora tak iso ngopeni kok gayane budal ngaji maido ngono ya ana gandengan karo bojone ya nek sing ngelokno kaya duwe bojo-bojo wadhiw anak di sekolahne dilebokne pondok pesantren lho wong tuwa ngragat-ngragati dhewe ngono ki sing gak seneng ya wonten nok nggih napa mboten lele salate rajek gayane anake dilebokne pondok pesantren anak lebokne nengone pondoke besok dadi apa ora karuan bakal uripe mulya. Nek anakku ya ora biakalan tak lebone pondok, anakku ben dadi pegawe kok. Besok tuwek ben nenek pensiunane. Alah, jarene nang pondok kuwi ngono golek gawean angel. Bareng tok-tokan saka pondok pesantren uripe mulya, ngono ki ya ana sing maido. Elek-elek kanggonan jabatan paling delongkas yo kena kasus korupsi. Nek ra ngono nek dadi mulya, ngono ya nek sing nyacatne, elek, nek dadi sugih, nek dadi mulya, ya ra maido tarah turunane wong sugih. Mbahe iki tarah ya sugih wong kene, mula ya ra maido nek teko putu ya sugih. Tapi wek krungu kabar ora, mbahe dhisik iki piye? Piye? Bener sugih wong kene tapi medhite ra umum. Lah, malah golek eleke. Nggih napa mboten? Bareng kotok-tokan saka pondok dadi guru ngaji ekonomi rodok sulit tambah julite nemen lho ra iya ta kandhane wong tuwek angel pengen anake mlebokne pondok angel ndablak ora umum rasakno saiki melarak anake ya Allah pengajian yang ngoten niku ana sing maido salat iku lho ana sing maido peh kupinge tindikan awak tatonan tara ya mantan preman pengen belajar salat ben ora kleru melu jamaah lho ngono iki sing memandang sebelah mata sing suudon sik yo enek kok iki preman mlebu masjid kok kuping tindikan awak tatonan iki arep salat apa jok-jok arep maling kotak amal lah arep salat malah di curigani enten pegaweane niku dadi PSK ngertos PSK to nggih dodol awak niku lho nuwun sewu gawene gawe rok mini buka paha tinggi-tinggi gawe klambi letok ketek keleke ketok udele diler tapi kerentek ning ati niki pengin tobat golek kesaenan derek pengajian sadar diri gawe pakaian muslimah lho ngono ki lho ketemu tanggane tanggane omongane ndak penak lho mbak sampean kok teko kene kok dengaren melu pengajian apa wis ndak payu urip niku arek nglakoni apik niku sing maido enjing matur suwun sponsori cek akeh ngene-ngene bocah sitoke cepakane matur suwun ning kakak sing maido niku mesti wonten tapi teruslah berbuat kebaikan meskipun itu sederhana yo akeh sing maido karena hasil kebaikan itu tidak ada yang sederhana tumindak api sak apik napa niku sak cilik-cilik tetep ana walesan sae saking ngersanipun Gusti saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah lah urip niku kaya dene kelapa kelapa niku gak ninggal babar blas manfaat sedayanipun sebaik-baik manusia juga demikian khairun nas anfa'uhum linnas sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang orang lain rugi gede angu jawa maksud nih becek lamun ditimbang bener lu putih becek milio talan sing bener ojo mingar mingar yen mingar munda ke beli oh waranggono mlumpuk kabeh anu napa vokalisipun Mbah Yai Usman Ridho ngat yen wis kebacot mung denger
kabeh getun niku manggon wonten guri. Pramila mumpung tasih wonten kesempatan gesang, perbaiki diri, perbanyak amal ibadah. Amal ibadah kulon jenengan sedaya niki menungso lumrah nggon-ngonane dosa. Al insanu mahal khotok wanisian, menungso panggonane salah luput lan lali. Mula nalikane sampun sedo sing urip yasinan tahlilan pitung dino patang puluh nyatus ngewu pendak siji loro haul ngen apa mboten niku perlu napa nyuwunake ngapura kangge ne ahli kubur soalé seneng jero kubur wis ora iso nyuwun pangapura ngen apa mboten tugase sing urip nyuwunake ngapura kangge ne ahli kubur. Mangkane kula jenengan sedaya niki pengeling-eling mergo ning jero kubur napa ning jero kubur wis ora iso nyuwun pangapura, manfaatkan kesempatan ketika waktu masih hidup, perbanyak amal ibadah, ngelampai amal kesaenan senajan to kathah dosane, tapi aja wale-wale anggone tetep nyuwun pangapura dateng ngersanipun Gusti. Datang Gusti Allah. Ulama sufi mengingatkan tidak ada dosa kecil kalau setiap saatnya selalu ditambah dengan dosa-dosa kecil yang baru. Tidak ada dosa besar kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu dikikis dengan istighfar dan taubatan nasuha. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal-enggal sira nglakoni amal kesaenan supaya entuk pangapura saka Gusti Allah lan entuk swarga sing ambane kaya dene langit lan bumi disiapake kangge wong sing takwa. Dicepakake kangge wong sing takwa dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungguing Allah wong sing mulya ora krono bandane sugih rupa pangkat lan derajati, tapi krono iman lan takwane. Inna akramakum indallahi atqakum. Sejatine wong sing paling mulya saka sira mungguing Allah ya iku wong sing paling takwa saka sira kabeh. Mangkane mumpung urip perbanyak amal ibadah, ngata-ngatakan amal kesaenan min sarana kagem nutupi dosa. Lho gak ngresiki to, Mbak? Ya jane diresiki, tapi modele menungso niku kan kebanyakan rak padha ndak nyeng mari tobat terus kumat. Wis diresiki iki dibaleni neh leh ngregeti enten apa mboten? Enten apa mboten? Kita wis nderek pengajian kandhani mantu-mantu, manut mboten manut. Ganjaran apa dosa ganjaran, swarga napa neraka swarga. Jadi ya paham lho, ya cedhak lho, halal haram wis genah lho, hak batil bener salah ku ya genah, tapi ya mantu-mantu ning ngone pengajian tok, nek salat nang kaya iya Rabbi firli warhamni wajibni, ampuni aku ya Allah, sayangi aku, tutuplah aibku. Lho metu kok le salat jamaah ngrasani kumat meh. Enten apa mboten ngoten niku. Mula nuwun sewu, ngibadah sak kenceng-kencenge ibadah, tapi enten enem tumindak sing dadekake guguring ganjaran. Napa enem tumindak ingkang dadosaken guguring ganjaran? Setunggal, ora iso njaga lisan. Seneng buka aib. Yang kedua, hubud dunia, terlalu cinta dunia. Yang ketiga, kurangnya rasa malu. Yang keempat, kerasnya hati. Yang kelima, panjang angan-angan tulul amal. Yang keenam, zolim. Niki iso nggogrokake ganjaran. Sing nomor setunggal ora iso njogoli lisan. Ingat berapa banyak Gusti Allah dawuh datang Nabi Dawud alaihi salam, berapa banyak orang yang fasih lisannya, aku bekukan lisannya, aku bisukan ketika menjelang ajal tidak bisa mengucap kalimat syahadat, sebab ketika masa sehat suka membuka aib saudaranya, senengane malam buka aib wong liyo. Ingat, orang lain punya aib, kita juga punya aib. Orang lain punya keburukan, kita juga punya banyak keburukan.
keburukan si dirijin dulit maju telu moroning awae dewe gina pembuatan. Kita punya lisan, orang lain juga punya lisan. Kita punya hati, orang lain pun juga punya hati. Yen gak kepengin dijiwit aja sok seneng. Lho ngono, gak pengin dilarani niku aja sok seneng ngelarani. Maka jaga lisan kita untuk berucap segala sesuatu dengan baik. Niki bagian dari yang namanya akhlak. Lidah itu tidak bertulang. Lidah niku sing barang lunak, sing alus, ora ono balunge, tapi bisa menghancurkan sebuah hubungan yang paling kuat niku ilat. Lo hati-hati oleh jaga lisan, ojo sok seneng rasan. Toh awake dhewe nek genti dirasani elek niku ya padha ndak seneng. Nggih napa mboten? Tapi awake dhewe sing dirasani, Mbak. Nek genti awake dhewe sing dipaido, Mbak. Lho nuwun sewu, sing dipaido niku awake dhewe iki wong urip opo enek lho sing ora dipaido wong. Ana sing seneng, ana sing ndak demen. Jangankan awake dhewe sing dosa lan salah pirang-pirang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku suci resik, mboten gadah dosa, maksum. Kanjeng Nabi itu manusia yang paling mulia, paling suci, namanya bersanding kalian Allah Subhanahu wa taala. Tapi nyatane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mboten luput saka caciane wong. Nggih napa mboten? Bahkan sampai sekarang Kanjeng Nabi sampun mboten wonten niku juga masih banyak yang menghina dan juga mengfitnah. Tapi nalikane Kanjeng Nabi kesang, mau difitnah, mau dihina, mau dicaci, mau direndahkan, Kanjeng Nabi gawe ngilmune Gusti Allah. Napa niku itfa billati hiya ahsan, tolaklah kejahatan dengan kebaikan. Nek siji sandale awake dhewe iki wis ilang dicolong karo wong, aja males genti nyolong sandale wong liya. Kuwi berarti padha malinge. Nggih napa mboten? Lah nggih, yen gak kepengin diteki-teki aja sok seneng ngidek-ngidek, gak pengin dirasani aja sok seneng rasani. Jangan mudah menilai buruk orang lah. Orang lain apa meneh jaman saniki ngapunten, gara-gara enten media sosial. Gadget semakin canggih, internet makin mudah diakses. Wonten Facebook, Twitter, Instagram. Napa malih? TikTok. Wong niku lho gara-gara ndelok gambar atau video yang hanya sepersekian detik niku wis bisa menilai kehidupan orang lain. Jempolane drijine maju sik mengomentari kehidupan orang lain. Napa eleke wong liya dikomentari lali karo eleke. Lah tapi ngono ki ya ora bendina, Mbak, ya mung arang kading. Karo tangga ngumpul ki ya ora bendina, Mbak, lah mung arang kading. Kadinge kaya napa, sedikit demi sedikit lama-lama menjadi kasima, dosa tiada terasa. Ayo monggo tarik ses semongko. Allahumma sholli ala Muhammad. Langsung napa diawali kasima? Oh, nderek, aja nderek. Omahku ado. Iya, langsung mboten napa-napa nggih. Sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Begitu pula adanya dosa yang kita lakukan. Dosa yang lewat omongan, lewat mata dan telinga, sehingga tiada terasa karena sudah terbiasa. Maulan ya Maulana, ya Sami'u du'ana. Maulana ya Maulana, ya Sami'u du'ana. Bi rahmatika ya Rabbi, la taghfara jahana. Bi rahmatika ya Rabbi.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Berapa banyak gara-gara tidak bisa menjaga lisan mengakibatkan kerugian yang besar. Wong lebu penjara goro-goro raiso njogo lisan. Terjadinya perdebatan, pertikaian, gegeran, tukaran nganti paten pinaten niku kadang yo goro-goro ora iso njogo lisan. Makane lisane padha dijogo. Niku sing nomor setunggal ora iso njogo lisan, senengane buka aib niku iso gugurake ganjaran seperti halnya api yang menghabiskan kayu kayu bakar. Imam Syafi'i mengingatkan, singa ditakuti karena diamnya, anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Sing nomor kali hubut dunia, terlalu cinta dunia. Goro-goro pengen buru nikmate dunia, pengen kanggonan pangkat derajat, orang itu rela melakukan berbagai macam cara. Ora peduli wal-wal gedual, ora peduli haram halal, mbok sepatu, mbok serandal, mbok plasim, mbok terpan, mbok guling, mbok bantal, mbok kodhok, mbok kadal, mbok watu, mbok aspa, pokoke ra konangan kalu diuntal mulane nyengkal sore mati kial-kial. Alhamdulillah. Kamu kan nuwun sewu, perkara donya niku sing ngatur Gusti. Gusti Allah, wong donya niku sugih, pangkat, jabatan, ketenaran, kekuasaan niku wis jatah, nggih napa mboten? Wis jatah saka Gusti Allah. Iki ra kena diganggu gugat. Senajan ta wong sak donya niku umpamane kok gak setuju, wong kuwi sugih, wong kuwi kanggonan derajat pangkat. Lho, tapi nek tara takdire saka Gusti Allah jatah niku mulya, ya panggah mulya, nggih napa mboten? Mula kok tukaran gegeran kok iren-irenan perkara donya itu buang-buang waktu besti. Ngene apa mboten? Lho kadang-kadang ngoten niku dupe dekne niku perkara ekonomi ora pati penak, janjane ngibadahi sregep, nyawang wong ketoke zalim tapi bondone kathah, ngono protesi langsung ning ngene Gusti Allah. Ya Allah Gusti jenengan niku kok mboten adil kalih kula. Wong kula niki nggih ngibadah kula nggih salat, kula nggih ngaji kula nggih sedekah lho Gusti. Ten napa lho jenengan niku dadosaken kula niku urip melarat. Niko tangga kula wonge dolem ra umum culas. Ngutangi ketoke napa nulungi tapi mentrong Gusti. Manane dhuwit bungane gedine ra umum. Ra tau sapa masjid ngonandene wonge kok uripe penak to ya Allah, ya Allah. Jenengan niku kok mboten adil kalih kula to Gusti, Gusti. Mangkana yuridu harfal akhirati nazid lahu fi harfi wa mangkana yuridu harfal dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat maka dia akan mendapatkan keuntungan itu. Senadyan tono donya nesta ora sugih bondo tapi nglenggono tetap syukur dateng nikmate Gusti Allah sing maha kuwasa, ibadah ora lerwo, ora ketang setite, ya panggah tetulung marang wong liya. Niki senadyan tono donya nesta tapi insyaallah nang akhirat pikantuk swarga. Amin Allahumma. Allahumma. Tapi barang siapa yang mengharapkan keuntungan hanya di dunia saja, nganti direwangi lali anggone ibadah dadi wong medhit, dadi wong cetil, maka mendapatkan keuntungannya hanya di dunia saja, di akhirat tidak mendapatkan apa. Apa bisa jadi krono sabari kula panjenengan sedaya nampa ujian kemelaratan umpamane diparingi urip kok melarat tapi kok panggah tetep sabar, tetep syukur nikmat, ora ninggalake ibadat, niki insyaallah saged dadosaken sarana dadi ahli ning swarga. Amin Allahumma, amin Allahumma. Innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayung gantenge rupa sugih bondo during pangkat derajat, sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan ngelampahi amal kesae kesaenan. Nek nalika ning tengah alam donya mboten pikantuk nikmate donya, wala taqnatu birahillah, aja putus asa saking rahmate Gusti Allah. Tapi nalikane pinaringan nikmat ingkang luwe-luwe, ya
jangan lupa diri. Namun titipan kita ini hanya sekedar hak pakai, bukan hak milik. Gino pemboten. Makanya tadi menungso niku aja sombong. Menungso kok sombong, gak patut. Gino pemboten. Sing sombong wae ditelasaken kali Gusti Allah. Zaman ini kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sombong dihancurkan dan juga dihinakan. Sinten Abu Lahab kali Abu Jahal. Zaman ini Nabi Musa sing sombong niku nggih dihancurkan dening Gusti Allah. Raja Firaun niku dupe kuasa, dupe dikdaya, ngaku Tuhan, ngaku Gusti, ngaku Gusti Allah, dihancurkan dening Allah, tenggelam di Laut Merah tertelan badai. Yo cekne melek. Nabi Musa sugih ra karo-karuan tapi lali karo si maringi nikmat, dihancurkan, ditenggelamkan dening Gusti Allah, tak bersisa kari jenenge tok sapa? Korun. Lho awake dhewe lho menungso urip tak alam donya, alah-alah mobil sitok kredit rong lunas we kok sombong. Gak patut say. Mungkin apa boten? Nggih. Lah pangapunten, urip niku alah wong padha-padha mangan segone lho. Asal saka lemah bali ning ngone lemah wae kok sombong. Nggih apa boten? Lah nggih. Ya Allah. Ngapunten, sugih melarat niku janjane rak ya padha wae to. Kaceke rak ya gak akeh. Yo akeh, Mbak. Wong sugih kok uripe penak. Sugih iki uripe penak, Mbak. Bandane turah-turah, iso plesiran teko luar negeri, tumpaan mobil empuk, gak duwe utang. Sing ngomong sapa? Kadang-kadang utange akeh. Urip niku namung sawang si. Enten wong numpak sepeda ontel suami istri waya udan deres ngiyup nang emperan toko. Nalikane ngiyup nang emperan toko, enten suami istri numpak mobil Mercy liwat. Nalikane mobil Mercy niki liwat, sing numpak sepeda ontel sing ngiyup ning emperan toko, niku suami istri grenengan ngomong, mas penak yo dadi wong sugih. Nek udan ngono ki gak perlu ngiyup yo mas, kaya kae lho mas. Tetep lungguh ning kursi empuk ra kaya awake dhewe yo mas. Nanti-nanti kesel kudu ngontel sepeda rem e. Ngerti sepeda rem e napa mboten? Rem e rem lambe iki lho rem e. Dadi nek jeglongan aku rem e. Sepeda rem. Niku sinumpang sepeda onda sing nyiup ning emperan toko kados ngoten niku ngomongi. Lah sene jero mobil Mercy jebule yo ngomong, Dik. Nek aku ki oleh nyuwun ijol ning ngene Gusti Allah. Aku memanit gak didadekne wong sugih tumpahan Mercy, aku ki gak popo, Dik. Nek aku karo Gusti diparingi nikmat kaya wong kalau Dik ning sing nyiup ning emperan toko, numpak sepeda ontel, nendi-nendine udan kudanan panas-panasan, aku gak popo, Dik. Tak syukuri, tak nikmati. Sing penting aku karo Gusti diparingi waras, jebule sene jero mobil Mercy lagi mulih saka rumah sakit cuci darah mergo gagal ginjal. Muga-muga kula jenengan sedaya dening Gusti Allah diparingi wong sing kebak kanikmatan ingkang beto barokah lan diparingi kesehatan ingkang beto kanikmatan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Urip niku kaya godhong suruh niku lho pangapunten. Ngertos godhong suruh nggih? Godhong suruh niku enten sing kasar, enten sing alus, nek digeget padha paite. Niku godhong suruh. Dadi urip niku namung sawang sinawang. Semua orang hidup itu dengan masalah dan ujiannya masing-masing. Ujian itu sudah ada kok. Gusti Allah sampun ngemutaken bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar. Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapat ujian dia berkata, kami milik Allah dan akan kembali datang ngersanipun Gusti. Orang
orang hidup itu dengan ujiannya masing-masing wis to, disyukuri nikmate dhewe-dhewe, rasanya wong nikmate wong liya. Undur ala aswala minkum wala tangdur ala faukum, lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Suke melarat niku padha wae. Rambak nang suke panganan enak lho, sik enak-enake panganan lho enake sepiro. Mlebu cangkem dipamah, mlebu weteng metune pot. Apa pesen dipangan ki panganane enak regane larang semangan wong uwayu ta wong ganteng wong sugih metune mas batangan ora. Apa pesen dahar kuwi ngono presiden metune ngapi ora. Apa pes entute wong ayu ambune wangi mboten. Padha wae kula jenengan ki padha sing ditokno alah alah ora nek sing ngapi blas nggih napa mboten. Sing metu saka mripat blobok, metu saka kuping khofok. Metu saka irung humbel, metu saka lambe hiner. Waduh. Sing ape kadang-kadang metu saka ngene kewan niku lho. Heeh. Metune saka kewan iki kadang-kadang didol payu kok. Awake dhewe doyan lah piye. Sing metu saka silete pitik ndok. Sumber protein lho piye. Awake dhewe doyan. Sing metu saka silete luwak kopi lho didol teko luar negeri payu. Larang nggih napa mboten? Nggih, ilere manuk niku lho ya Allah, walet. 1 kilo pernah mencapai harga 32 juta. Iler manuk guys, 32 juta. Jajal ilere awake dhewe sak kilo sapa sing gelem nuku sak manuk. Malah jijik. Nggih napa mboten? Keringete awake dhewe niki kalah kali keringete kewan. Enten kewan niku sing keringete ambune wangi. Ngertos napa mboten? Dadi rumiyin menika Nabi Adam alaihi salam nalikane diusir saking swarga dipun andhapaken dhateng ngene donya niku kewan sing pertama kali manggihi Nabi Adam nalikane Nabi Adam sedih niku sing manggihi pertama kewan niku ngibur Nabi Adam niku kidang. Enten kidang lanang cilik ngoten ngibur Nabi Adam tengah jengin Nabi Adam niku nyolot rono nyolot rini munyer munyer karepe niku nari ngibur Nabi Adam. Nabi Adam napa seneng kidang niku diceluk dilus-lus ngaten kidang kidang matur suwun awakmu gelem ngibur aku tak dongakno ya kidang awakmu sakan anak turunmu selawase uripe barokah. Adan rumiyin nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kidang dewa mantun dilus-lus kali didongakne Nabi Adam alaihi salam niku kringete ambune male dadi wangi. Niku ngantos sakniki kringete didol gram-graman. Bahkan harumnya kringete kidang niki termasuk dari salah satu wewangian yang disukai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku jenenge kidang kesturi. Dadi minyak kasturi niku saking keringete kidang lanang ngoten. Makane dadi menungso niku ora kena sombong. Kita ini nikmate Gusti Allah hanya sekedar hak pakai bukan hak milik nggih napa mboten. Makin banyak nikmat yang kita dapatkan dan kita nikmati, maka juga semakin berat pertanggung jawaban. Mula dadi wong niku ojo sombong apalagi sampai memandang sebelah mata merendahkan orang lain. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Nggih napa mboten? Saiki mu sugih mengko dadi melarat, saiki melarat mengko dadi sugih. Nek Gusti Allah ngersane kun fayakun jadilah mulo ya terjadi. Bisa jadi yang engkau rendahkan derajatnya hari ini satu saat akan ditinggikan derajatnya dening Gusti. Dening Gusti Allah. Aja ngece karo wong ora duwe raja prana yen mati ora digawa bebasan urip mung mampir ngombe ngono kuwi dawe simbahku dhewe dadi uwong aja rumangsa bisa dadi uwong sing bisa rumangsa dadi wong becik sing ngerti kebeciane ngono kuwi dawe mbah lurah kene yen rumpa sepur asepe metu dhuwur tiwas ajur mumur yen urip ora diatur
yen numpak motor asepe metu ngisor, urip ana donya kudu sugih andhap asor. Yen numpak beca asepe metu telak, aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak. Yen numpak andong asepe metu bokong, aja blenggang-blenggong mengko mundhak kaya grandong ngececeng ceceng. Kaya ngeplok idoro. Dadi menungso niku ora kena sombong, hidup niku monggo saling menghormati dan saling menghargai. Jangan gara-gara karena perbedaan ekonomi urip dadi gegeran, dadi tukaran. Urip niku sing rukun, Gusti Allah niku seneng kare wong sing rukun. Nggih napa mboten? Kelawan kanca, dulur lan tangga sing padha rukun aja dasia, iku sunnahi Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita. Kita ya Rasulullah salamu. Saliyane ekonomi yang beda-beda, sifat watak orang itu juga berbeda-beda. Maka hidup itu harus saling menghormati dan saling menghargai dalam setiap perbedaan. Ibu, coba jenengan tingali wonten dapur niku wonten bumbon-bumbon sing enak napa mboten? Mboten enten nggih. Kabeh gak enak. Brambang, bawang, miri, lombok, salam, laos, kunci, serai, jahe, kunir, kencur, terasi lan sapi tuture. Ora enek sing enak-enak, bawang nyantan enten soto, enek gule ana rawon, enek sambel terasi, sambel tomat. Niku enak mergo dicampur-campur. Nek gak dicampur apa yo enak lho. Aku gak tahu krungu enek wong cemilan terasi ngono ra tau. Makane rukun sing api kaya dene niki ngapunten. Musik kasiman iki lho, niki kan hanya semi elektron niki, kan bukan yang komplit to niki. Nek nalikane komplit ngaten niku nuwun sewu. Adan male iki. Oh, priko. Pripun yai? Oke, lajeng mawon iki. Oke. Kok nek kono adan mandek, kok kono nek adan kok mandek nek gak sido ngaji. Nuwun sewu. Pangapunten. Niki lho, kasiman iki nek nalikane lengkap, niku kan musiknya terdiri dari berbagai macam alat yang berbeda-beda jenis suaranya. Tabuhane yo kak bodoh, tapi nalikane muni bareng nganggo irama penak dirungokne kuping, nggih napa mboten? Tabuhan banjari niku lho keplakane gak enek sing padha, itungane dhewe-dhewe, tapi nalikane muni bareng nganggo irama yo penak dirungokne kuping. Lho ngiringi selawatan dadene tentreme ati, nggih napa mboten? Lah nggih. Panjenenganipun Mbah Yai Usman Ridho kan menawi ngaos kadang beto wayang kulit. Lho, ngeten niku lho pangapunten. Kadang-kadang naik pagelaran wayang kulit kados ngeten niku gamelan gong sak rancak muni bareng nganggo irama diregengaken kali suarane Ibu Waranggono utawa pesinden. Lho, ngiringi dalange. Wah, ya regeng. Mau teko pendhake esuk to, ya betah. Mengantuk to cagake kopi piye to. Karo telong, wah utangi lali yo. Gandang ningkang sekarang kadung tuwin kembang-kembang menor kangis muharom binor lan oyo toyotan kati kusuma mangambar ambar waro kukusing tupaku melun kelun hawer mekolir memboba roro
kebersamaan, kerukunan. Wong murid niku kados ngoten niku. Ayo monggo sami rukun lho, driji lima lho beda bentuke, dawane gak padha. Tapi nalikane kerja sama lho, nek nyekot degan sakmene ya kecandhak. Lho sapu nek sodo sitotok ya ra karuan iso ngresiki, ra bakalan iso ngresiki sampah sing kathah. Tapi nek sapu sodo kathah lho, ditaleni dadi siji ngresiki ya gampang. Wong urip niku kados ngaten, maka kita jalin kebersamaan dan juga kerukunan, ojo tukaran, ojo seneng geger geran supaya uripe ayem tentrem. Allahumma niki sebentar lagi niki wulan ngajeng nenten pilihan nggih. Silakan berbeda pilihan, tapi marilah tetap kita jaga kerukunan dan kebersamaan. Demben presiden baru dilantik, mengke wulan ngajeng ada pilihan yang lain lagi, kepala daerah dan lain-lainnya. Mudah-mudahan pemimpin-pemimpin yang terpilih bisa membawa Indonesia dados Indonesia ingkang langkung sae, ingkang langkung makmur, ingkang langkung napa niku masyarakate sejahtera, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Niku ingkang nomor kalih hubud dunia. Sing nomor tiga nggih menika kurangnya rasa malu. Banyak manusia zaman sekarang yang tidak punya rasa malu. Yen apa mboten? Kadang-kadang yang-yangan turut pinggir dalan ora karo mahrome. Nunuk nyune-nek we ngono nyipingak nyimiki. Bocah-bocah lho sik cilik-cilik mangan sing njaluk dulang karo wong tuwa. Alah sekolah sing ngragati wong tuwa. Mancar manyaran nyeluki mamak-bapak. Nengone pentak metengan senengane mok yo lho dadi kandhane ati-ati lho nduk le nek meteng lho malah disauri yo ben weteng-wetengku dhewe kok kono sing cerewet. Lho ngono malah yo. Ya Allah. Apalagi media sosial, orang zaman sekarang gara-gara pengen viral, pengen terkenal, pengen menikmati dunia hiburan, pengen banyak uang, rela menjual kehormatan, gak punya rasa malu. Jangan gara-gara engkau pengen meninggikan derajatmu, engkau rendahkan harga dirimu. Na'udzubillah. Nomor tiga, maka kita harus punya rasa malu. Sing nomor sekawan nggih menika kerasnya hati. Dadi wong niku nek dikandani aja angel. Wong ibadah salate sregep kaya ngopo, tapi kok rumangsa paling bener, rumangsa paling pinter, gak gelem kalah, gak menghargai orang lain. Nek dikandani apik, dijak apik, mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa, nandangi ora gelem. Ya Allah niki iso nggogrokake ganjaran. Na'udzu. Banyak zaman sekarang nek dijak apik niku angelir gak karu-karuan, malah genti maido. Nggih napa mboten? Ngelone aku ngelekne aku koyok kowe iki wis resik-resik. Oh. Dosa tak tanggung-tanggung dhewe kok kowe sing cerewet. Enten apa mboten? Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubshiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Manusia yang mempunyai hati tapi tidak memengerti dengannya, punya mata tapi tidak melihat dengannya, punya telinga tapi tidak mendengar dengannya, mereka seperti binatang, mereka lebih sesat adalah mereka orang-orang yang lalai. Mula ramai itu mergo akeh manusa sing padha cidra nerak aturaning agama, nerak dawing Gusti Allah, kathah musibah lan bencana, gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, segara mubal, wabah penyakit, niku krana pola tingkae menungsane de. Apapun bentuk musibah yang terjadi di dunia tidak akan didatangkan tanpa suatu alasan. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Musibah yang menimpamu adalah disebabkan dari perbuatan tanganmu sendiri. Tentang musibah yang datang, mungkin hanyalah cobaan atau mungkin peringatan, semoga bukan hukuman. Namun apapun juga alasan, bersabarlah dan tingkatkan iman. Tetapkanlah langkah, lapangkanlah dada, mantapkanlah arah di atas akidah. Teng teng teng. Iblis niku nek ngejak menungso maksiat gagal total, mula menungso didadekake menungso sing sombong, rumangsa paling bener, rumangsa paling pinter, rumangsa paling apik, rumangsa paling sregep ngibadah, kaya wis duwe kunci-kunci swarga dhewe, liyane ora oleh nggoni. Nggih napa mboten?
Mudah-mudahan kita bukan termasuk di dalamnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Jak ngaji ngeten iki aja males-males nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Ngaji ngeten iki nderek tabarukan para ulama lan para kiai insyaallah barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Sebabe dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Kanjeng Nabi dawuh pengen nyawang aku sawangan para ulama lan para kiai. Mulyane para ulama lan para kiai niku padha karo mulyane aku ngendikane Kanjeng Nabi. Ing kitab Riyadhus Shalihin Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuh mulyane para ulama lan para kiai niku ibadah. Sebab al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai warise para nabi. Makane jak pengajian niku sing semangat, mangkat, aja males-males, derek tabarukan para ulama lan para kiai. Kiai jangan ngaji wangele ra umum. Yo ayo budal ngaji, sepurane sing akeh awakku jarem kabeh, jane meneng omah yo mendelok TV tok lho. Jak yo yasinan ayo mangkat Kang, tahlilan ya Allah. Padha males mangkat gara-gara ndelok TV. Bal-balan lho nganti direwangi ra tahajud, nggih napa mboten? Tapi betah melek kul. Ya betah melek tahajud. Jangan ngaji yo angel, ngalah yo ayo pengajian. Sepurane sing akeh aku ndek ngisi sinetron iki keri sa episode. Kowe keri sa episode ngutuni ra umum. Yo gara-gara ndelok TV ngono, India sinetron ngono ki padha ra gelem mangkat ngaji. Wong kene yo eneng modal ngono kuwi. Wong yo teko. Delok TV no ra gelem mangkat ngaji nggih enten. Khosyurhum sehati. Ngeplo itra. Terbi coba rehati hab tak kisi ne na jana zindagi kya kehti hai aha. Ya Allah, ya Allah. Rag-rag meh is tarah to samaane laga. Rag-rag meh is tarah to samaane laga. Jise mujhe ko mujhse churane laga. Oye dil mera lag gaya lotke chori chori. Tuh iso jawab lo ya Allah. Niku ojo goro-goro hiburan lali kewajiban. Na'udzu billah. Yang kelima nggih menika panjang angan-angan. Panjang angan-angan niku ya Allah, napa niku gegayuhane dhuwur tapi tidak disesuaikan dengan kemampuan. Nuwun sewu kadang-kadang ngenten, wah gegayuhane dhuwur ndah neo, urip kaki ndah neo. Nah aku sugih bondo akeh, triliunan. Turuku ning kasur empuk, diladeni karo bojo telu, siji ngopeni ra iso telu. Melek moto wis diladeni, tumpahan mobil empuk ndah neo penae uripku. Lah tapi penggaweane mung mangan turu. Ya Allah, ya ra karuan bakalan entuk bondo nikmat donya, nggih napa mboten? Ya Allah, kamu kok Kanjeng Nabi ngemutaken i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa 'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramallah untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Wong niku mengukur keinginan dengan kemampuan. Ojo kegeden gengsi, sing penting fungsi. Duwene 1 juta pengen Avanza, punyanya 5 jeti kok pengen Ferrari. Direwangi turut bank, kreditan pirang-pirang niku jenenge padha karo bunuh diri. Ya Allah, jangan ya Dek ya, jangan. Rumah tangga yang ngono sing syukur nikmat ya Bu ya. Ojo kakean tuntutan ngene piantun kakung. Paringi nikmat rezeki pira disyukuri alhamdulillah. Alhamdulillah nek bojo mamamin maringi rezeki, maringi napa niku blonjo titik dongakno bojo. Ya Allah Mas, muga-muga jenengan paringi sehat. Gusti Allah, maringi dalan rezeki ingkang sae, ingkang lancar, ingkang barokah. Lho ngono. Dadi bojo ki kerja ya semangat. Nggih napa mboten? Orang nemong iki tok, iki dienggo nyaur utange ra cukup. Mangan sedina ya. Alah kali lawas kambel tok iki apa?
Makane akeh wong lanang dadi tukang maling begal iki ya mergo ngono kuwi, mergo sing wedok kakean tuntut. Tapi nuwun sewu, suami yang memuliakan istrinya insyaallah rezeki ini dilancar nih kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Dadi rumah tangga itu bukan paling tapi saling. Ingkang nomor nggih menika zalim, puncak kedzaliman seorang makhluk nggih menika mboten syukur dhateng nikmati Allah apa meneh sampai ninggalake salat. Niki pun jam napa? Asar. Aku mau teko kuwi jam 2 kok gasik jane lek kok teko. Lah nggih, monggo dadi wong Islam aja sampai orang lampahi orang lali salat. Awalu mayuhasabu bihi 'abdu yaumil qiyamati. Salat hayang ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah masalah salat. Kanjeng Nabi niku yo nabi yo rasul, jaminan swarga, maksum resik mboten gadah dosa, tanpa hisab niku mawon kanjeng Nabi tasih purun nglampahi salat. Bahkan kanjeng Nabi remen sujud. Lho awake dhewe iki lho nabi duduk, rasul duduk, presiden duduk tapi sok sibuk. Amal berantakan, dosane pirang-pirang, hisabnya mengerikan. Melek moto sing abot duduk sikile tapi mripate mergo kakean delok HP. Nggih napa mboten? Ya Allah, monggo ngakune Islam jangan sampai melupakan salat dipun lampahi karena salat iku kuncine swarga. As-salatu imaduddin, as-salatu miftahu kulli khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Sedekahe banter, hablum minannasnya baik, senang tertolong tapi gak salat. Ibarate ngesokne banyu ning wadah sing bolong, rugi dong. Iso nggawe omah ning swarga tapi ngahine ning arepan ra iso mleboni, ra duwe kunci yo. Kuncine kan salat. Mula tahiyat asyhadu alla ilaha illallah. Ki drijine ndulit maju. Iki nyogrok gemboke swarga. Ngono. Lho kan modele driji kaya kunci. Mula ya amal ibadah saya dilampahi, sholatnya aja nganti lali. Soalnya ini kuncinya swarga. Pengen mlebu swarga, pengen nikmati fasilitas swarga, kudung ini. Asyhadu alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah niki yo ana passworde, passworde 24434. Ki aja kurang siji. Wong kurang siji ya bledru ra teko nggon. Wong telepon wae nomor salah siji utawa kurang siji wis sing nampani beda kok. Nggih napa mboten? Nomor yang Anda tuju tidak terdaftar. Mohon periksa kembali nomor tujuan Anda. Apa meneh perkara salat. Wujud syukur dhateng nikmating Allah, dadi wong Islam ojo pisan-pisan ninggalake salat. Kanthi salat kula njenengan sedaya uluk salam dhateng Kanjeng Nabi. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Niki Kanjeng Nabi mireng dan menjawab salam semua dari umatnya. Dalam sebuah hadis Hasan Kanjeng Nabi dawuh, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab semua salam dari umatku. Lah sajroning salat bener awake dhewe mboten saged nyawang Kanjeng Nabi. Insyaallah awake dhewe sing disawang dening Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Salat budayakan berjamaah. Masjid musolane aja dianggurne, aja apik wujute banter speaker tok tapi ora ana jamaahe. Rugi ya Dik ya. Dadi salat jamaah insyaallah masjid musola kebak anggone kang jamaah insyaallah barokna haulah berkah sekelilingnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Kanthi haul kalenggahan wedal sonten menika mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya niki benjang anggene sowan dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang sudah siap, sedo dalam keadaan ingkang sae, husnul khotimah, beto kesaenan, amal kesaenan. Amin Allahumma. Pinarak lenggah rumiyin ditutup kanthi wausan doa. Mirengaken pengajian tanpa doa niku kirang barokah. Nggih, ingkang purun ngamini donga muga-muga kabul sedaya hajatipun. Ingkang napa niku gelem ngamini muga-muga dawa umure, kathah rejekine, kabul hajate. Ingkang ngersakaken kundur rumiyin muga-muga padhang dalane. Amin.
Sing dungane mati iki sapa? Maksud kula dalane padang kesorotan, srengenge kesorotan lampu gak peteng dadi nek ana jeglongan niku lho, iso ngendro, iso nginggati dadi selamat teko ngomah. Begitu maksudnya aku. Aja kakean suudon. Perbanyak husnudzon. Moga niki mumpung tasih gesang fasabihul khairat berlomba-lomba ing kesae kesayenan almarhum lan almarhumah ingkang dipun pengeti sedanipun kalenggan wedal sonten menika insyaallah sedanipun husnul khotimah ninggalaken amal kesayenan ingkang sae duriyahipun insyaallah sedaya sholih lan sholihah tetep pinaringan iman Islam lan ihsan amin Allahumma amin. Kula panjenengan sedaya minangka umatipun Kanjeng Nabi pengin gayuh swargane Gusti Allah, perbaiki diri, introspeksi, tansah syukur dateng nikmate Gusti, aja ninggalake salat, lisan kurepa wiridan lan seneng ngomoco shalawat. Amin Allahumma. Iwak bandeng apa iwak sepat percuma ganteng ora tau sholat tuku kayu kayu nenjepat percuma ayu ra seneng sholawat sare Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lai salatan daimadan bidawami mulki lai lantang tahu ono lantang sate satu lorku ojo kalawai manding sholawat bin adem matine ingkang kula aturaken wonten kinolan manfaatipun menawi wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya keladuk kurang duga kirang terap sila nyuwun agunging sing samudra pangaksami kersanipun barokah ditutup kanthi waosan doa dening panjenenganipun Rama yang usatik nggih. Monggo dipun amini sesarengan mugi-mugi kabul hajat kula lan panjenengan sedaya khususipun hajatipun Ibu Hajah Faizah dalam sedaya keluarga. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Matur suwun Ibu Hajah Faizah, matur suwun segenap panitia, matur suwun segenap masyarakat, sound systemnya, syutingnya, para pemburu FYP-nya, bansernya, linmas sedaya mohon matur suwun sedayanipun, matur suwun undanganipun. Kasimah, terima kasih atas iringannya. Mohon maaf ada segala kesalahan. Insyaallah kayaknya Desember kita ketemu lagi. Oh 26 ini oh ketemu insyaallah mugi-mugi paringi sehat panjang yuswa engkang barokah saged kepanggih malih kaula akhir cekap semanten ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.